Mas. Nanti ta wong iki. Biasaan angger digoleki wong angel. Wae ram. Wo, lha gene kowe iki nang kene. Waduh, jan. Alon-alon to, Mas. Kepiye janjimu? Sida apa ora iki? Iya, Mas, aku yo kelingan. Kahanan kaya ngene iki lho, Mas. Arep nyambut gawe, kopet wis ilang. Lah saiki popcorn ono, Mas. Popcorn apa? Ya kuwi urusanmu. Lah kepiye janjine? Dangku, Mas, ra sida kepangan iki lho, Mas. Lah aku kek kudu piye ya, Wan? Mas, impone ngono lho, Mas. Infomu ki kepiye sing jelas. Piye? Gedangku ki piye iki? Janji ya janji, aku ya janji. Aku ki saiki ra iso nandi-nandi, Mas. Biar popcorn. Gagal iki mangan gedang. Buang wae.